Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang Bapak Guru Widodo ingkang terhormat lan rencang-rencang ingkang kula tresnani lan kula hormati. Puji syukur kita aturaken marang Gusti Allah Subhanahu wa taala awit rahmat saka karyanipun kita saged makempal kanthi kawontenan sehat. Sholawat salam mugi tansah kaparingake dumateng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dados tulata utama tumrap umat manungsa. Para rawuh ingkang kinurmatan, ing wekdal menika kula badhe ngaturake sesorah ingkang irah-irahan ilmu lan budi pekerti kanggo generasi nom. Pendidikan punika gadhah peran penting ingkang wigati sangat tumrap gesangipun generasi nom. Lumantar pendidikan kita pikantuk ilmu pengetahuan, wawasan lan pengalaman. Nanging langkung saking punika pendidikan ugi mulang budi pekerti, tata krama, sopan santun, disiplin, saha tanggung jawab. Ilmu tanpa akhlak boten cekap lan akhlak tanpa ilmu boten saged sempurna. Mila kalihipun kabeh dados satunggal kesatuan. Generasi nom minangka dadi penerus bangsa lan negara. Masa depan bangsa dipun titipake dumateng kita sedaya. Menawi generasi nom dipun bekali pendidikan ingkang sae, mesti saged tuwa dados generasi ingkang cerdas, kreatif, lan mandiri. Nanging menawi boten gadhah tuntunan moral ingkang cetha, saged gampang kepengaruh pergaulan bebas lan pengaruh negatif. Langkung-langkung ing jaman teknologi sapunika. Ing jaman globalisasi menika, informasi saged dipunakses kanthi cepat lumantar internet lan media sosial. Mila kita kedah saged milah informasi ingkang leres lan migunani. Pendidikan dados tameng supados kita boten gampang kesasar lan tansah tumindak kanthi bijaksana. Mila saking punika sumangga kita langkung sregep sinau ngajeni guru lan tiyang sepuh. Saka gunakake wekdal kanthi becik wektu nom punika wekdal ingkang wigati kangge nguji ilmu lan ngembangke potensi diri. Pekanten sesorah saking kula mugi saged maringi manfaat tumarap kita sedaya. Menawi wonten lepat kula nyuwun pangapunten sing ageng. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.